Tak mobil loro wetengku iki. Iki jenengan mohon, Pak. Weh, panitia, kopi ini ganti, Cuk. Wah. Sadem mencer. Tutupe pink. Menjijikkan. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulih thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim ulaika humus shadiqun. Al-ayah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Alhamdulillahirabbil alamin, dan rasa syukur kita panjatkan kepada Allah yang Maha Kuasa. Malam hari ini kita semuanya diberikan kesempatan, walaupun dengan kondisi apa adanya, tidak mengurangi rasa syukur kita kepada Allah yang Maha Esa. Semangat Bapak Ibu menggelar pengajian, terutama panitia, perlu kita apresiasi. Iki mbuh kebun, sawah, apa ladang? Apa? Kebun. Jangan sampai seperti di tempat lain, di tengah-tengah pengajian ada adegan ibu-ibu loncat gara-gara roknya dimasuki kodok. Hari ini kita hadir tepat di hari Selasa malam Rabu, yang merupakan hari Rabu terakhir di bulan Shofar. Kalau menurut tradisi Ahlus Sunnah, malam ini disebut sebagai Rabu Wekasan atau Rabu Pungkasan. Ini hari Rabu terakhir di bulan Shofar, yang 12 di hari ini yang merupakan hari di mana Kanjeng Nabi pertama kali jatuh sakit, kemudian 12 hari kemudian beliau meninggal dunia. Pada malam hari ini pula disebutkan dalam beberapa riwayat, Allah menurunkan bala sebanyak 360.000. Maka di situ kita diperintahkan untuk banyak berdoa, baik secara pribadi maupun berjamaah. Landelalah dalu menika kok kula panjenengan sami pas ngumpul-ngumpul, yang di dalamnya insya Allah ada doa secara berjamaah. Mila kula nyuwun dumateng ngarsanipun Allah, Bapak Ibu Majo Gedang semuanya dijauhkan dari balaknya Allah. Amin. Tidak hanya berdoa, tetapi di malam itu pula kemudian Allah perintahkan kepada kita untuk apa? Untuk banyak bersedekah. Mila dalu menika diniati siji ndonga bareng-bareng, nomor loro insyaallah sedekah bareng-bareng. Berkait kali sedekah kula tak takon, umpamane mungkin pas pengajian ana kotak infak, dompetmu ana 100.000, 50.000, 1.000, sing mok cemplungke 100.000 napa 1.000? 1.000. Kita analogikan, delok munyuk ning kebun binatang sangune 100.000, pengajian delok kiai viral infake 1.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Jenengan wae ngajeni kiai napa munyuk? Sing ngomong munyuk tabuhi cangkeme. Maka Bapak Ibu yang saya muliakan, dikatakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-shadaqatu tudfa'ul bala. Sedekah itu penolak bala. Kula ora usah ngomong lak wong sedekah entuk napa, wis macem-macem.
tanggal 16 kalau wingi saya ada acara di Unisma, Universitas Islam Malang. Saya sedekah habis 5 juta untuk anak-anak mahasiswa, cuman 5 juta. Pulang saya ditelepon sama Mas Gilang MS Glow yang punya MS Glow Juragan 99. Gus Miftah bisa mampir ke villa enggak? Saya mampir. Sampai villa, Mas Gilang bilang, Gus masih ingat dulu janji saya sama Gus Miftah? Apa Mas? Dulu saya ingin membelikan mobil Gus Miftah. Sedekah 5 juta, saya diganti oleh Allah melalui Mas Gilang MS Glow mobil senilai 1,2 miliar. Alhamdulillah. Jenengan iso ngomong alhamdulillah tapi ra iso nglakoni. Dongo. Lah wong 100.000 50.000 sing dicemplungke 1000. Kok njaluk mobil. Apa le? Ngimpi. Nah, saya ceritakan satu peristiwa di masa Nabi Sulaiman alaihi salam. Nabi sing paling sugih yang bisa berbicara dengan hewan dan bahkan makhluk yang lainnya termasuk setan dan jin. Saat ini sing iso ngomong. Gara-gara fenomena dukun saya dilaporkan ke Polres Jakarta Selatan oleh lawyer yang mengaku sebagai penasihat hukum para dukun. Gus Miftah dilaporkan atas dugaan penistaan dukun. Kula lak ngondo. Dukun niku sing didol salah isine napa to Bu? Pelet. Pengasihan. Lah kula matur, umpama dukun ki pelete mandi, ngopo banyak dukun kok bojone cangkeme merongos. Berarti pelete ora mandi. Dukune nesu kalih kula. Apa jenengan dukun? Oh. Bajune NU. Yang bajunya NU saya doakan masuk surga. Bajunya. Di masa Nabi Sulaiman alaihissalam ada orang yang serba kekurangan. Suami istri dengan beberapa anaknya diuji oleh Allah dengan kelaparan. Kebetulan Bapak Ibu, di halaman rumah orang miskin ini tumbuh pohon tinggi besar. Atas izin Allah, di atas pohon ada burung merpati dengan beberapa anaknya. Singkat cerita, keluarga miskin ini nggak bisa makan. Kemudian apa? Sang istri matur kepada suaminya. Kalau tak matur, wong wedok niki kali bojone matur napa dawuh? Matur. Istri kepada suaminya matur napa dawuh? Kalau suami kepada istri, ampun salah Pak. Kula iki wingi bodho niku kathah tamu, lak tamu kula kathah banget. Ana cah nom-nom tindak nggen kula open house. Gus Miftah, kula sak rencang rawuh teng pondokipun panjenengan. Kanthi menika kula badhe dawuh, ya Allah. Begitu rampung, kiambake matur, monggo salajengipun Gus Miftah kula aturi matur. Lah iki kepiye to ya aku? Kula dawuh jenengan matur. Kula rawuh. Sing bener niku nyuwun sewu, kula rawuh napa kula sowan? Kula sowan jenengan rawuh. Kula matur jenengan dawuh. Lucu meneh santri kula. Ana tamu pengen ngerokok, kula lak mboten ngerokok. Tamu kula diwene rokok dadi mboten kersa. Nah, akhirnya napa? Njaluk ditukokke mbako. Kula dawuh kali santri kula, "Le kono tumbane soto." Mulih digawake soto. Padahal soto niku artine mbako. Lah mila kula ini kadang-kadang sedih, kata bocah nom sing ra iso basa. Ternyata ketika saya selidiki, kenapa banyak anak kecil ra iso basa? Mergo mbokne ora nyontoni basa kelawan matur karo bojone. Ibu-ibu,
Maja Gedang nyuwun sewu, kali garwane basa napa mboten? Boten. Umpami jenengan kula aturi donga kagem basa kersa napa mboten? Nah, kuwi yo goblok jawabe kersa ki yo goblok. Kudune kula kok kersa goblok kuwi. Lah kita ora tau basa ngono lho. Lah kula matur, Ibu, jenengan kersa napa mboten kula aturi donga jawabane purun. Kula purun jenengan kersa. Niki lho, berarti bojomu ora tau basa kan. Biasane jilbabe pink. Ping. Pegae ping. Wis tuwa jilbabe pink. Paling sing pake ya pink. Kula niku wonge lak ning panggung galak kasar. Lah kali bojo kula niku basa. Kula kan jarang mulih. Kula aturi. Bunda sampun dahar. Lho kula kali bojo kula niku. Bojo kula nggih ngaten. Kali kula nggih basa. Soale kula napa? Wong kula kali santri mawon basa. Kula niku lak teng panggung ngoten iki lak mergo menyesuaikan karo ndas-ndasmu kuwi ya. Lah kula kali bojo kula basa. Ngoten niki kula jeng munggah panggung, kula SMS WA bojo kula, Beb. Suami istri itu kan harus romantis, Pak ya. Saya manggil istri saya Beb, kadang-kadang saya Syaitanir rajim. Kula basa. Saniki mungkin jenengan kondur ibu-ibu tolong kontak HP suamimu tolong dibuka. Kira-kira namamu di HP suamimu ditulis dengan nama siapa? Kula tahun 2018 teng Belanda kali kanca kula sugih yang punya penghasilan miliaran sebulan. Gus, saya mau ke toilet. Tolong HP saya dipegang sebentar. Pas bocah niki nguyuh HP ini muni, ada incoming call, panggilan masuk. Siapa tertulis di situ? Security. Aku batin. Masuk bos gede satpam wani nelpon aku. Ini mesti ada yang salah. Akhirnya nopo begitu bocah medal tak takoni, "Bro, ana telepon. Sinten Gus?" Security. Oh, satpam. Aku ora percaya. Ora mungkin security satpam langsung telepon awakmu. Kuwi sapa? Bojoku Gus. Wong lanang iki kurang ajar, Bu. Baru menikah, nama istri di HP-nya siapa? My Angel. 3 tahun masih istriku. Wah, isone ngangunge ngopo ta iki? Iki tukang sone. Ora sang ngangung wae ya, keprok ndasmu lho. Kita doakan mudah-mudahan sonnya jadi son terbesar. Amin. Sa RT. 5 tahun istriku. 7 tahun wis beda meneh, Pak. Satpam. 10 tahun gerandong. 15 tahun Israel. Tenan. Kadang-kadang wong lanang ki gawe jenenge wong wedok sak geleme napa? Soale wong wedok sak nggon-nggon gialak karo wong lanang ta. Nggih mboten, Pak? Bawa Kapolsek dan Ramil, lah ning kantor galau kaya ngopo? Ning omah ketemu bojone wong lanang ki lah ning jaba kaya macan, tekan omah kaya kucing tak kandhani. Aku ya ho. Sak gua gagahe kiai Pak, sak pinter-pintere kiai. Alah diketak bojone goblok dadak tak kandhani. Lah aku geting karo wong wedok. Tapi aku ora seneng karo wong lanang. Mbok basa. Niki bojone matur kali kakunge. Mas, ra ndek lawuh, ra ndek panganan, mbok kono njiko ana manuk merpati ki lho. Jikoken siji ki lawuh anak-anak. Singkat cerita sing lanang mergo ditangisi karo wong wedok, akhirnya munggah. Tak kandhani wong lanang. Wong lanang iki kelemane ning mata. Wong wedok kelemane ning kuping. Mila kok wong wedok duwe penjaluk nangis-nangis ning ngarepe wong lanang, mesti wong lanang ora kuat. Contoh yang paling gampang. Kasusnya Ferdi Sambo niku, saniki kula ngomong galak meneh ora apa-apa wis sipil kok wis dipecat dina iki. Ya tenan ya.
santai wae. Mila Pak Kapolsek santai mawon. Pangkatmu mung AKP tapi selamat daripada jenderal mlebu penjara. Cie. Yeah. Tapi yang masyarakat yang ngawur loh Pak. Kalau lagi gak ada kanca polisi, anaknya mlebu sekolah. Diloke karo kanca-kancane, sambu. Ih bosok ya aku. Ora kabeh polisi kelakuane kaya sambu. Nyatane Kapolsek gelem melu ngaji. Mudah-mudahan uripe selamat ora kaya sambu. Amin. Jenengmu sapa to, Dan? Oh, Tri. Triji. Triji ya Tri karo G kok. Jadi nyuwun sewu, wong lanang niku kelemane wong ning mata. Mila napa kula sanggon-gon nganggo kacamata? Supaya tidak terdeteksi kelemahan saya. Lha wong lanang niku lak ndelok wong wedok nangis apa meneh golong koming. Alah wis wong lanang pasti nggak tahan. Maka saya selalu bilang, di balik wajah istri yang glowing ada suami yang golong koming. Ah. Betul. Wong wedok raine ayu-ayu. Ya Allah. Tapi ya ora apa-apa ding, kula sepakat mawon. Saya sepakat wajah itu dirawat bukan diedit, betul? Betul. Gayane lak posting diedit ayu-ayu ireng dadi putih, merongos dadi mingkem, pesek dadi mancung. Iya to iki aku. Kula niku tersinggung, Pak. Lah enten tiyang edit foto cakep-cakep. Kasihan Gus Miftah yang sudah cakep dikira editan. Weh. Wong lanang lemane ning mata. Mila wong lanang kurang ajar. Ning dalan ndelok wong wedok ayu, mesti bengok. Wow. Wah. Mulai ketemu bojone, weh. Padha kaya tiyang maju gedang, raine wow. Tungkae weh. Niki bojone matur. Pak, ae lho, anakmu keluwen do tangisan, mosok ora mau glayok apa-apa. Akhirnya si lanang munggah wit, mendet burung merpati satu dibawa pulang untuk diberikan makan kepada anaknya. Singkat cerita, induknya burung merpati ini protes. Protes kali sinten? Nabi Sulaiman alaihissalam. Akhirnya matur kali Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu kan ditakdir kali Gusti Allah sakit omong-omongan dengan hewan. Kalau barang yo dididik ngerti bahasane kewan. Dengan wong Karanganyar tidak ngen kula kudune menggok ngiwa kebablasan. Dicegat karo kire. Hop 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 hop. Akhirnya kiri tak bualang watu kena ndase bengok-bengok kenging. Sing ngono protes kaing-kaing lah asune iki sapa iki? Kok luwih paseh kowe tinimbang asune. Salah satu cerita yang saya ingat tentang Nabi Sulaiman itu nyuwun sewu. Nabi Sulaiman, Pak, beserta pasukannya mau berangkat ke medan perang, melewati sarang semut. Nah, begitu Nabi Sulaiman badhe lewat, ratune semut ini bengok, minggir. Ono Sulaiman arep lewat, ku ndak kepidak. Lah, Nabi Sulaiman mireng kali ature semut. Maka kemudian Nabi Sulaiman membelokkan pasukannya tidak melewati sarang semut. Nah, singkat cerita, rajane semut niki pengen matur nuwun karo Nabi Sulaiman. Sulaiman, kula pengen matur nuwun kali panjenengan. Lah ngopo? Wingi jenengan mboten sida ngidak-ngidak kula kalian bala kanca. Akhire napa? Semut niki pengen menehi hadiah Nabi Sulaiman berupa napa? 1 butir gula. Akhirnya semut niki merambat dari bawah ke atas, kemudian Nabi Sulaiman buka tutuke, semut melemparkan gula ke dalam mulut Nabi Sulaiman. Pelajaran ini nyuwun sewu, kanca-kanca NU nggih, terutama yang berjuang di masjid, Mbah Rois, Mbah Mudin, Ustadz Kiai dengan kula aturi, Pak. Kula niku paling trenyuh lah ana jamaah dugi pondok. Napa teng pundi mawon. Salam tempel kelas 20.000, 10.000, 50.000. Lah jenengan tahu nampa ngoten niku, langsung jenengan aturke teng bojone jenengan kon numbaske beras bakso napa mawon. Supaya bojomu kelingan, tumbuh kembangnya dagingmu itu ada sumbangsih dari orang miskin. Sehingga napa? Sehingga awake dhewe iki duweni rasa syukur sing tenan. Mila kula dhewe iki nyuwun sewu. Kula niku lak kata kontrak kali BUMN, endorse macam-macam. Satu pun saya tidak pernah tahu uangnya kemana.
karena langsung mlebu teng rekening yayasan. Sing sifatnya gede niku damel mbangun, tapi lek cilik-cilik ngoten niku langsung kula tumbaske beras, mbuh bakso, mbuh napa mawon, langsung kula ken konsumsi anak bojo kula supaya mereka tahu bahwa mereka bertumbuh dan berkembang ada jasa dari orang miskin. Mila kula sampai saniki nyuwun sewu, pengajian niku dereng nate gawe kotak infak teng pondok kula. Lah jenengan malam Sabtu, malam Minggu, malam Senin niki tindak teng pondok milad pondok pesantren Ora Aji yang ke-10 kula gawe acara geger geden. Jumat malam Sabtu kula gawe konser dan kajian kebangsaan bersama Gus Miftah, Yeni Inka, Deni Caknan dan Bian Gindas. Sing teko wong 20.000. Wong kampung parkir mawon entuk 150 juta. Tapi serupiah pun kula ora tau njiko, Pak. Kula niku paling wedi lek nampa duwite jamaah melalui kotak infak. Soalnya napa? Hasilnya rasa piro iso-iso dadi fitnah. Kula mboten purun. Malam Minggu ini kula pengajian. Sekian banyak pejabat, bintang tamu Anang Asanti Arsi Arsa, keluarga asik. Mas Anang takon, wong sakmene mbane mangan kabeh, Gus. Heeh. Ana kotak infak? Mboten. Lah awakmu oleh duit saka ngendi? Min fadli Rabbi. Alhamdulillah mlaku. 3 dina 3 bengi, Pak. Pak Wakasat datang. Pak Kepala Badan Basarnas Gubernur Kalimantan Timur. Lah, kula belajar dari Nabi Sulaiman ini. Tak cilik-cilik langsung kula tumbas ke sego, Pak. Men kula kelingan, kula iso urip niku yo ana sumbangsi sangka wong-wong cilik, tapi tidak termasuk wong Mojogedang. Tak ombe lara wetengku iki. Iki jenengan mohon, Pak. Weh, panitia, kopi ini ganti, Cuk. Wah. Sadem mencer. Tutupe pink. Menjijikkan. Bisa encer banget ya. Lagi baru buka poso, orang sempat ngopi malah diwene sing encer. Kiri. Ya. Nah, niki ajeng kula sediakan yo, tut Paul balak niku lho rampung niku. Akhirnya apa? Manu ini matur karo Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman kula badhe matur kali panjenengan. Apa no? Manu. Kayak ning Yogyakarta niku kadang kampung lucu, Pak. Kampung isine wong lanang tok, manuan. Iya. Kayak Yogyakarta niku jeneng kampung lucu-lucu ya. Ana kampung isine wong wedok tok, bawa ngono. Bawa. Sing paling lucu perapatan teng Kaliurang, perapatan Kentungan. Kentungan, Pak. Teng Yogyakarta niku ana perapatan jenenge Kentungan. Lah teng Yogyakarta niku lucu, lah jenenge Wirasaba. Kuwi berarti teng mriku mbiyen ana pangeran namine Pangeran Wirasaba. Wirabrojo, ana pangeran namine Wirabrajan, ana pangeran jenenge Wirabraja. Lah Kentungan pangerane jenenge janggone basa. Kentung kok kendu yo piye ta ya? Woi, kopi panas. Wey. Ya Allah, mau cangkir cilik saiki diganti gelas angkringan ya Allah. Nah, gimana sih? Neng Guyon ada berumum, Boy. Cepet banget ini. Tutupnya kuning. Mau panas diombe. Oh, niki lak jenengan sering sowan kiai njaluk donga nika. Niki salah satu donga sing diwaca kiai ndongake banyune jenengan. Tegese niki kula wacake teng jenengan mangteroke lak jenengan ra ketemu kiai mang waca dhewe. Umpamane anake jenengan mangkat sekolah gawake banyu putih mang dongake niki. Insyaallah toya sing diombe kali anake jenengan iku dadi obat. Niki kula jeneng ngombe kopi, tak ajari, kula aturi dongane napa. Nggo, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al hadzal ma shifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'al hadzal ma shifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'al hadzal ma shifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir.
Ya Allah, kula nyuwun dumateng panjenengan dadosaken toya menika obat kagem pinten-pinten penyakit, sesungguhnya Engkau yang Maha Kuasa atas segala sesuatu. Fatihai niku jenengan ombe, insyaallah dadi obat. Mila-mila nyuwun sewu, kula sering ngopi niku mesti kula wacake niku Fatihah niku ampuh, Pak. Ana kopi panas jenengan wacake Fatihah ping 100 langsung adem. Wes. Kula seneng ngopi soalnya nopo? Kula niku seneng ngopi soalnya kula gak ada alasan. Jangan lupa minum kopi. Kenapa? Karena hidup butuh inspirasi bukan halusinasi. Yeah. Cocok. Tenan lah tamu. Nabi Samsudin. Tenan. Wah, lah iki yo kopi tok iki. Alhamdulillah. Ibu-ibu tahu kenapa kopinya pahit? Karena manisnya kamu habiskan. Tapi bohong. Lah kopi langsung panas, Pak. Soalnya nopo? Jangan pernah kamu sesali kopimu dingin. Kenapa? Karena ketika hangat tidak pernah kau hargai. Shallu ala Nabi Muhammad. Karena perkara apa sowan aku? Nabi Sulaiman kula protes. Ngopo? Anak kula dijiko kali tiang niko. Kula kelangan anak kula. Akhire napa? Tiang niki diceluk. Kowe ngapa jiko manuke, anake manuk iki? Lah kula keluwen, ora iso kuwi maling jenenge. Berjanji tidak kamu ulangi lagi? Ya, diinterogasi. Akhirnya singkat cerita mulai sisuke bojone matur meneh. Seminggu kemudian, Pak, anak-anak rapat mangan iki lho, Pak. Lah terus piye? Kayak ono manuk jikuun meneh. Akhirnya dipendut malih. Soalnya nopo, abot-abote wong lanang ditangisi anak bojo niku mesti mboten kuat, Pak. Mila saya ini nyuwun sewu, kata pejabat niku korupsi sebenarnya bukan untuk kebutuhan dia, tetapi karena memperturuti keinginan-keinginan istrinya. Ayo. Rungono wong lanang, wong wedok. Kula niku teng Jakarta gak ada pengajian BPJS, Barisan Para Janda Sosialita. Niku jadi janda soalnya nopo, Pak? Kadang-kadang tuntutan kepada suami itu terlalu tinggi. Akhirnya kuat sing lanang pegatan. Mila wong wedok iki sak madya mawon. Kerjane bojomu kuwi kalau hanya untuk menutupi kebutuhanmu mesti cukup. Tapi tidak akan cukup kalau harus menutupi keinginanmu. Ingat, hidup itu berdasarkan kenyataan, bukan berdasarkan keinginan. Urip kuwi saonone ora sakarepe. Kula ngerti karepmu duwe bojo ganteng kaya kula. Faktane bojone merongos. Apa, Bu? Bojomu yang ganteng. Bojone lemu kaya ngono ya ora. Sing lanang niki akhirnya nyuwun sewu jiko manuk meneh sampai kedua kalinya. Akhirnya Nabi Sulaiman duka mergo dilapori kali manuk niku. Nabi Sulaiman tiang niku kurang ajar. Lah apa? Anak kula dijikuk meneh kali tiang niku. Singkat cerita, Nabi Sulaiman meminta dua bantuan setan untuk menjaga pohon tersebut supaya anak burung itu tidak dicuri oleh orang-orang itu. Singkat cerita, sampai ketiga kalinya pengen jikuk manuk melih. Begitu mau naik nyuwun sewu, mau mengambil burung niku wau. Di tengah-tengah dia naik pohon, ada suara pengemis dari bawah. Dan paring-paring dia katakan sama istrinya, "Kuwi kok ana wong njaluk kuwi." Lah kula mboten gadah napa-napa ya, Pak. Yang naik pohon suaminya ini nyuwun sewu mandap, kemudian memberikan satu genggam makanan kepada pengemis itu, baru kemudian naik lagi untuk mengambil burung anaknya merpati. Ternyata napa? Sampai turun dia selamat. Akhirnya setan ini diceluk karo Nabi Sulaiman. Hei setan, kowe iki tak kon jaga wit kuwi supaya manuke ora dicolong karo bocah kuwi. Kok sampai manuke ilang meneh? Apa ora mak jaga? Nyuwun sewu Nabi Sulaiman, jawab si setan. Ketika orang itu mengambil burungnya, ada seorang pengemis yang datang, kemudian dia memberikan dermanya. Ketika dia naik, mau saya goda, mau saya jatuhkan, badan saya dipegang oleh dua malaikat, kemudian saya dilempar. Coba, ini hadis yang membuktikan tutfaul bala,
bahwa sedekah itu tolak balak benar adanya. Bahkan setan yang mau membuat celaka seseorang kalah dengan sedekah yang dikeluarkan oleh orang tersebut. Gila nyuwun sewu Pak, kula niku badhe tindakan, badhe pergi, badhe lunga, badhe teng pundi mawon. Ini ku mesti sadurunge numpak pesawat, numpak perahu, napa mawon, kula mesti sedekah. Soalnya kula meyakini tudfaul bala. Allah tidak akan rela orang ahli sedekah mendapatkan balak dari Allah, mendapatkan musibah dari Allah. Mungkin aja dengan nonton YouTube nopo sapi telu tinggi. Saya itu tidak pernah tidak membawa uang cash kemanapun. Soalnya kula ngerti bahwa kemudian rahmat dan ridho Allah akan diberikan kepada mereka yang sahok. Bahkan kemudian kalau kita baca dalam kitab Wasiatul Mustafa, teng mriku ana hadis, ternyata ada jalan kewalian itu diambil dari sedekahnya. Inna awliya Allah lam yanalu min rahmatillah wa sa'dari tuwani bi kasratil ibadah walakin yanaluha bi sakhawatin nafsi wal istihanati anid dunya. Sesungguhnya para kekasih Allah mendapatkan rahmat dan keluasan ridhonya Allah bukan karena banyaknya ibadah, tapi karena banyaknya sedekah. Maka itulah alasan dari awal kula gawe pondok pesantren kula gratiske. Soalnya napa? Kula niati sedekah kagem santri tolak balak. Padahal Bapak Ibu maju gedang nyuwun sewu, santri niku lak mangan subhanallah Gunung Merapi pindah ning piring.